Samane mbok tuku mantol ngono lho. Lah gua apa tadi? Nggo selimut. Piye to kuwi jan? Mantol kok selimut. Lah kok sik tekon to mantol nggo apa to? Ya mau nyileh ae to. Nyileh nek do kanggo piye? Wong iki wayahe udan lho. Ibuke ya arep digone ndi ngono udane kuwi kongkonan tok no. Senengane kok njagake. Terus engko lek ibu metu pas udan piye? Nyileh liyane to gampang to, Dik. Ah, ora. Nah, pemantau, saiki. Semengko to, Dek. Selak udan, saiki. Iki, Ndoro. Satu kok ke bakso karo es krim, Mas. Lah. Udah arep kok tuku bakso ngono ndak. Alibi kok ngono tuku mantol barang. Wis kira dodolan mantol to, Is. Mboten iki to, Mas. Mbok kulaan to, Is. Butuh as kulaan ora butuh. Lho, wayah udan ngene iki mesti akeh sing butuh mantol, Is. Lah nek kulaan mantol iki larang lho, Mas. Kayak punya rapayu aku yo no. Yo ora ketang plastik. Aman nih dia, Mbak. Ngene Mbak Mintul iki. Tak kira arep ngejak aku jajan. Mbok ayo to. Kuwi Mbak bar sampean ngene Mbak Mintul kayak gas. Oke no. Pengko stand ning ndi? Zaman saiki zaman media, Mbak. Kabar-kabaran lewat HP iso. Zaman media jare. Monggo Mas Paijo. Monggo Mas Momon. Bar kok ndi, Mas? Iki lho golek bakso karo mantol. Tak tuku mantol ngopo? Iki pramudeng cuaca to, Jo? Wacane ngopo? Lho, piye to iki? Iki kuwi sume udan sing tak terduga lho. Nek dhewe ora cepak mantol, berarti dhewe iki ora siaga dalam menjaga diri. Ngomong mulek lho. Ya intine iki dhewe iki kudu menjaga diri, sedia payung sebelum hujan ngono wae lho. Lho bar iki cuacane cerah terus lho, Mas. Lah kowe iki apa pegawe BMKG apa piye kok ngerti cuaca barang? BMKG apa? Badan Meteorologi Klimatologi Geofisika no piye to kowe iki? Oh, tak kira BMKG kuwi Bang Momon kaya garangan. Pensiun. Dra, papimu nang omah? Wow, nembe megali, Pak. Terus tumbas mantol. Oh, ya wis. Penting napa mboten? Ya penting kula baleke. Arep njilih Honda. Nggih menekke gendeng ya. Walah. Engko, Pak, kula wangi mendet. Oh iya, ayo. Amit. Sabar ya, Mas. Dra, lali aku. Jare Pak RT. Palune Pak RT iki digo papimu. Nggih, Pak. Ya tolong jukono sik ya. Jukono pisan. Oh, nggih. Pak, niki nyuwun tulung, Pak. Iya, Mas. Gua Pak, lek napa, Pak? Ya. Sangger semudan ngene iki kalene mesti mambune ora enak belas. Pak. Aduh, ngapunten, Pak. Kula selak ora betah, Pak. Aduh. Oh, mula. Jane aku wis mbaten. Mambu mubale kalen kuwi nek kena angin ngono wae. Cepet ilang. Iku kok awet temen. Jebule Masno wetenge lara. Oh alah. Ning tanganku ya rada sulaya. Wis tak ngenteni wong liwat sik wah. Rampung, Mame. Wes, keseneng tadi ya? Ra. Sorry. Tuh, kowe arep tak jak rembugan kok. Masalah mantenanmu. Ora yo. Tak kira. Aku
Aku diundang nih ulang tahunnya Mas Randy tuh. Hah? Randy mantanmu kae? Iya. Aku teko ra ya tuh. Foto tuh. Duh. Kalau kinten pun tekan dalam, Pak. Urung kok, Ndra. Masno susu. Kesusutan pun di, Pak. Wetenge lara. Walah. Jane ya arep tak gawa. Ing tanganku ki lagi sulaya. Mula ya ngenteni wong liwat sik. Oh, nggih pun. Enggak, Pak. Oh iya. Pak. Lah payune niki asing dingin apa, Pak? Tak gembenake kursi. Oh, mungkin kula wangi, Pak. Heeh. Wes dijawab belum tuh? Dong, kok sementara jawabnya? Sabar dong. Entah ini paling anyel kayak kok diparani ngomah. Lah ustak WA lho. Ngopo dadak diparani? Lah apa gunane WA? Dibel lho. Adi angkat tok. Terus tak peranane. Kok nek ono kowe tak kandhani. Cara ngandhanine piye? Nunggu aku balik rene neh. Yo. Sik toh. Kok malah dadi ruwet lagi? Wah, nek wis duwe mantul niki kan nang ati ayem. Lele, nek ayam mbok ndek rabi karo mantel wae. Omonganmu ra penak, tak kru di mantul dadi barongse kowe. Loh, Dot. Kok menae ngapa ta? Ngenteni kok, Mbak. Ngenteni siapa? Ngenteni sabrani lho, bendang liwat. Timbangi kakean takon. Wow. Ajeng, ten pundi, Pak? Ora nang ndi-ndi, Jo. Ki mau ngenteni. Ngenteni sinten? Ngenteni udan ki lho. Udah dadak dienteni enten apa, Pak? Loh, kan aku arep nyoba mantol iki. Dadi iki mantol iki iso menghadapi derasnya hujan ora ngono lho. Pinggir renang mawon, Pak. Pak, Mas Andra ten pundi? Renang. Iya, yuk senayan celelekan. Ras seneng aku. Pak, siap. Aduh, Pak Joki ini ditoyo yo. Iki arep gawe surprise ngono to, Pak? Ketok ya ngono, ning surprise iki ora misterius. Lah numpak apa? Pak mobil. Ya numpak mobil wae no ngede karo bocah-bocah kok. Monggo, Ini sik le. sekedap Bu. Lha piye to? Tak marani jodoh rien, mesake ngenteni. Dinteni kene wae. Lah wong dhek ngenteni kula lho, Pak. Lah iya, daripada kowe engko marani jolodot prisiban, mending dinteni kene wae. Kowe bingung to, Jo? Nggih, Bu. Ngenteni kok malah kon ngenteni. Dadine enten-entenan. Ya, Ndra. Belum besek. Nuwun le, Pak. Aku sing matur nuwun. Wong kowe wis ngewangi aku lho. Pun sedaya to, Pak? Wis, Ndra. Wong kari ngenteni. Ngenteni napa? Udan. Udah kok dadak dinteni to, Pak. Ya iki nyoba mantol kok. Oh, alah. Nek dilalah mboten udan Ya tetep tak tunggu no. daripada ngenteni udan sing dereng genah. Ndek niku digawe tandang gawe mawon. Lah ya kuwi masalahe. Lah wong aku dhewe ora duwe gawean kok kon tandang gawe. Loh, kok langsung binggo to, Mas? Ya ora apa-apa to, Is. Wong aku karo ngenteni udan sisan kok. Oh, dan jenengan ajeng pindhaan to? Ora iki. Kowe nek udane teko, aku mek udan-udan. Tani-tanok mantolan. Walah, nono. Dino sing paling kula enteni niku
rawuhe mami kok, Pak. Ya ora maido, Ndra. Wong jenenge karo ibu. Ora ketemu sedina wae, rasane kaya setahun. Leres, Pak. Ya ngene to, Ndra. Nek pancen kowe iki kangenmu tenanan karo ibumu, ya kowe ngalahi budal nang desa to, Le. Kula mengke pengen mriko, Pak. Aku tak melu ya, Ndra. Nggih. Wis mudeng to. Mangka saiki wae yo. Numpak nopo? Ya numpak mobil no. Sok numpak Pak Ate. Lu kualat no. Enggak, Mas. Enggak. Riyen niki rada sulaya niki, Pak. Oh, nggih. Wah, piknik raja aja. Mas Dol, Dra, aku nggak hadiah. Ndra, Mami wis bali, Ndra. Pun sehat, Mi. Pancen gone nunggu ki wis suwe. Bareng wis teko, rasane kaya adus banyu sawi.